Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Halo, Halo, aku kan sedang ngepel, iki ono sinyal. Terus aku telepon. Terus ning pabrik, iya itu wis update sambil yo bandur toh, kan pas jenengan laut jam 3 toh. ya Heeh. Wingi matur apa nyong kok ora pati krungu wingi. apa sih? Alah, wingi-wingi ora pas kami kok Heeh. ora pas. Iya. Pengajiannya berarti sampean berangkat kerja urung rampung iki. Ya wis lah, maghrib sampai. Oh. Yo, RT apa kok RT Lha ora ono rewangi kok jadi. yo alon-alon yo ono Rewangi. oh alon-alon Iya. Iya. Yo engko nek aku berangkat Pak. Jalannya. Halo. Amin. Yo, amin. Korea Iya. Iya. harus Hmm. Hmm. Iya. Waalaikumsalam. Iya, iya. Iya. Assalamualaikum. Iya. Iya. Iya, betul-betul sinyalnya. ya Heeh.